Piye kiye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai sarapan kok antri. Antrinya luar biasa ya. Antri. Kok penak teko-teko karek nyoncong. Loh, lah piye to, Mak? Iki ki wis sampe nek iso mangan. Kene sing antri 150 kok. Ora didodol kok malah karek nyoncong. Piye iki? Tangga gue ora tau tak blok iso lur kok. Kandane pinter ora kowe. Iki di anu prioritasno iki. Dadekno anu talente iki. Lur. Ya ya lur. 5.000, 6.000, 4.000. Wis pokoke suar angkasa. Regane beras larang, opo larang tetap harganya stabil. 6.000. Asalnya luar biasa. Nah, antri ini mau antri ini mulai jam setengah 6 pemirsa, ngantek setengah 8 kliwat punjul sakon. Ya Allah ya Rabbi ya Kari. Masuk setengah 6 sampai setengah 8 punjul telung prapat lho pemirsa. Antri ini luar bakul laris guys ya Allah, luar angkasa. Kula wonten iso kula nggih mak pun ya Allah mak sadune nggih mak kalih tunggu pari. Di saat tua mak ngingeti pari sing ajeng panen. Jane nggih. Terus kalih ngoyak-oyak manuk kuntul. Mak senenge ya Allah. Kurang. Mak sampe ngendikan ngene. Walah Mbak, Mbak bodo-bodo mremo kok ora 6.000 kok ya tetep 5.000 wae. Yo nggih sakno. Kudune mremo ku sing larang. Apa tinggal ya ini? Cecer, mambu sangit nanya, enak. Mambu sangit. Oh, berarti ini tuh yang dicas mak. Gelang. Kreweng di obong. Nih ngata niku. Kreweng di obong, dicas sama sam. Biasanya kas, sangit itu dong. Oh, oh mak. Oh. Gorengan boleh mak? Gorengan. Ayo, 5.000. Sambel wek iki pemirsa. Krasa. Nggih. Wis enak ya? Wah. Pantesan tiang bandara yang ngantar pesene tong mriku. Ame tong mriku. Nyampe balik wong. Ya antri 5.000 lungkir sam. Mari nek pun cocok wonten niku diwangsuli melih nggih. Tiyang. Punjenengan mboten kesiangan. Kesiangan teng pundi, Mak? Cak-cak hubung-hubungan iki, mboten. Kan pun betul salin kok. Terus para kerontokan aku keluar. Iya. Kemangi mak? Induk ya bu? Enggak, alhamdulillah. Bayang no sok mek tuwek. Anu tunggu pari. Tuwe malah nek di sawah kangerane mbah. Wedang wong matur, ngedang wong tandur, ngedang wayahe par.
Kok ngingeti parine? Ngingeti kangelane seneng kok pawon iku? Nggih. Dek toyo han iki sing tani. Nggih. Lha ndek winginane Mbak Dewi timbu nyepuk-nyepuk sawah kok, Bu. Masih gile lara. Ora usah timbu nyepuk-nyepuk to, Bu. Gile lara ae. Antek gumun aku. Sakno. Lha ngono mlaku gak tak. Nek Bu Yuni, Bu Yuni saiki masih. Alhamdulillah, Pon. Bu Yuni sehat. Ya sambate mbayani. Bayani sambate sing sikil sing geger. Ya guru iku lho kan ya diparingi apa ngono ku lho, walet burung walet. Nggih. Aku ki ya tak walet, yang ger tak walet iki sehat, Bu. Beda, Bu, di rutine, Mak. Nggih. Lah walet regane nggih larang, Ibu. 550 nggih. Mekan regane, Mak. Saon. Iku mau saon nggih, Kang, 500. 100 gram. Oh enak kan merah aku sekuarakan mau gorengan dah suwi nanti turu-turu aku semal. Sekolah 5 ewan tang berkenak ini ya Allah nengke sambel ki ora patah gue iman ya Bu okay. Romirus wak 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 Ini aku pecel legenda ya, Mak? Yang satian pun sepoh. Enggak, aku sepoh ya, aku ya, Bu. Saya bingung. Wih, entar. Wah, aku marah kan ngombe, Bu. Enggak, wah, Bu. Kok ditutup nongko? Ulah telat. Lanjut dengan, Mak. Ini tak kurangan 5. Gue tenang mah 10 apa 5? 16. Gak mau nih buat tenang ya 16. Lih rontokannya kuatah deh. Ya Allah ngerwa. Kembang turu. Oh, itu latihan, Bu, nek teng mriki niku aku nek oh, enggak. Latihan wong akeh. Latihan mobil. Nek latihan wong akeh pun mboten lah. Kula mboten lah. Ya Allah. Harap ya satu. Aduh. Akan ngombe Bu kula wau lho. Nggih. Lah kula wau pun manar-manar itu. Manar itu wau. Alu-alu. Nggih, alu-alu setunggal. Terus apa unde-unde setunggal buat niku tambah niku leh dua eh buatan apa walaikum pagi buatan nonton toyo niku garing perampungan air wah leh pegang raja pegangnya mantap ya bu langsung di sawah niku ki anu bu ya sing tak nggo konten-konten niku anu dilalah wingi niku okay. Sing tandur-tandur tak tebas ke sekolah, malah ben duwe sawah. Nguluki pasangan tikus apa piye Bu, aku kok wedi Bu. Nggih sing nika lho Mak sing mulane wong nika kejiret pasangan tikus sing setrum nika meninggal. Lho Ibu niku anggen enten pasaran tikus. Mas Licing sing cerita, niku enten aliran listrik ya Mas. Nggih. Terus pripun? Lah niku suamine pas dene wong lho Bu. Suamine pas mpun anapa enten berita meninggal ngoten lho. Istrinya nyusul dan dikaliran listrik itu saya mekan melok nyemplung hasil nulungi dia catut iya ngoten loh Mak ini suami istri Mak jadi ini dipangan tikus itu ya sepen tikus ini gak mangan ya terus apa sih kayak mangan sopo ora sah tiga ingonoan iji akeh sing dipanen wis toh tapi kabeh dikecah-kecah ibu Mak, Mak. Lah terus pripun? Nek tanggowo nyawane dhewe, Bu. Nggih, niku lebih, kan lebih aman mana? Lebih aman di paringi obat apa? Jaringan tikus apa lebih aman orang nganggo listrik? Nah, niku kan maksudnya mungkin petani niku kan mboten punya
pikiran kok bakalan nyetrum aku dhewe. Kan mungkin pikirnya kan dengan adi aliri listrik tikus-tikus niku sami klenger semaput ngoten. Dadak man enek sing pedot. Nah, nyemplung ning kok dilalah di luar nalar, di luar dugaane niku wau dadak nyetrum dhewe. Kan mboten niku di luar prediksi, Mak. Mboten ngertos. Mboten mungkin lah adek aku ape iking ku arahe aku engko kesetrum. Mboten nenten pikiran ngoten niku. Ing dalam pikirannya mesti aman-aman saja. Jane anu Bu nek pengin pengin apa? Pengin ora dikei tikus, setiap sawahe diparingi ketek jane. Lah niku. Madose ketek. Ketek cocok. Nek ketek cocok aku gawe ku rene madek rupo. Lah piye nggih, kesetrume akeh wong kesetrum kok goro-goro sawah ki akeh. Tidak iso setrum. Ulah aku Pak Aning niku jaman niku Bu. Pak kowe nek matamu jo ndandang ayo Pak ngono enek setrum enek setrume aku ngono. Mati-mati lah nek ora kesetrum aku ngono. Sok ben nek wis tuwek nek wis anake padha ngukur dikli. Wis sing penak ngono lho. Jari ame. Ngene. Mati ni wong ibarate oh gantung diri ya Bu. Sok ben nang kok kono niki yo digantung ae. Nanti di hari kiamat yang berikut kemudian teng neraka nggih digantung terus digantung lebih parah pamane wong mati ini bunuh diri ya Bu ya bunuh diri ngene terus terus ngapa ngene kok wong sing ape mati-mati ngono iki kok kaya uga kula ningali eling-elingi ya Bu ya ningali berita sami bunuh diri maksudnya terjun saking gedung 22 lantai okay. 22 mboten saged bayangke kuwi sok mben ngantek ya mau lahir nang kiamat nggih menceblak ceblok ceblak ceblok marah lebih sakit lagi nggih kok gak mikir ya Bu ya ngono kuwi menawi nggih pun buntu Mak buntu juga pripun pikire buntu buntu mangkane kadang kula nek buntui golek solusi cerita-cerita kali jenengan nah. Terus buntune rondok plong pemirsa ora sah digawe aku nggih ijek duwe tanggungan Intan engko aku buntu engko terus piye pemirsa dadi nek matan lho buntu ah ning gone mak iso cerita pemirsa segala cerita keluh kesah kadang iki cerita zaman biyen tak critakno mak soplong ambek anak-anak ngono do cerita mending anu ngoten e Bu tinimbang anak dadi racuni terus mboke melok mak munduki piye mak berita sing viral guru malahan mak niku napa nggih guru dadi anake diruwacun sedoyo istri terus terakhir saya sendiri maksude piye lha ndak yo mak ngene lho kok gak mikir ngene niku beritane terlilit pinjol enten sing berita ngoten pinjolan online niku lho. Lah pinjolan online nek ora duwe dienggo nyauri apa nggih ndara kan apa digoleki napa? Kok terus ditelepon terus, Mas. Digodake anggere gak sah ya dibuak telepone ndara ampun eh. Lah nek mengke kan biasane ngoten niku terus napa? Kok dulure ya terus ditekoki wong iki ndi ngoten lho. Oh, HP mungkin ya, judek lho, Mak, judek. Alah arepe pinjol ape pinjol anggere wis HP nang dibuak nang ditelok wis apa sing ditake. Ora eneng. Jadi masalah tiang niku berbeda-beda. Dan tidak setiap orang kuwi memiliki kuat, maksudnya memiliki pribadi sing kuat. Pribadine kan masing-masing lha enten sing goyah. Lha nggih mulane niku kanggo pembelajaran. Kuat orang iki awake dhewe harus belajar ya Bu. Nek ora belajar ra engko ra nuruti kuat ora kluwung-kluwung ora kena belajar. Yo kudu ngingeti barang sing iku ki piye kudu diterok ngoten le. Yo wis sing utang yo ber utang yo saiki makaryo ngopeni anake entuk wis dienggo mangan anake nek sing duwe apa? Apa sing dienggo nyarutang? Pokoke sing penting niate awake dhewe iso nyarutang ampun. Muga-muga tak dongakno muga-muga iso nyarutang anak wis. Kowe tak aku nek ditagih nek iki kok ngeten Bu. Mak ndak nyarutang ames ora. Aku tetep nyarutang. Neng nek iki aku entuk tak sauri ora tak sauri tak nggo mangan. Aku tetep niat aku nduwe utang. Wis aku pokoke dina iki gak iso nyarutang. Wis kuwi tapi tak dungakno ya. Kowe sugih iso tuku apa-apa. Ora mbok tagih utang kowe iso sugih.
marik-marik mah kula dongak ke ngoten. Niku jamarin Bang Pletet ngoten niku mah. Nggih pletet nggih nop. Anggerane disenggol. Alah telasu aku ora duwe aku ngono. Ngoten sing beto cuwatetan kuwi niku lho. Nggih, ora duwe, ora duwe. Aku ngono ngene. Jan dipuruki teng peken ngoten niku to. Nggih lah. Nggih, ulah lho utange kathah. Tapi iki utange kula ibaratnya utang nggih dagang. Dagang bakul-bakul ngene niku mesti di bu sapa? Bu Bungke Bu Semarang niku anak kula nggih disukani sak juta kok. Padahal utange kula namung pinten. Nek gak 350 ya papa 50 ngoten. Nggih larine kula disawuri utang 1 juta. Kula tesih gadah utangan kalih jenenge Pak Ali niku 350. Pak Ali bakul jajan. Mboten Ali bakul Ajinomoto. Oh, kula kinten Pak Ali bakul jajan niku pun kapundhut nek Pak Ali. Nek jene wong utangi tetep enten, Bu, tapi yo ada niat nyaur ngoten Allah mempermudah pemirsa. Nggih, Bu, terus awake dhewe ngracuni anake nek iso. Aja terus nek bukane saya mergurui nggih pemirsa iki pengalaman pribadi. Pengalaman. Aja terus ndhutang, terus sing diutangi pamane kepethuk terus mlayu ndelik. Aku ora ditagih cah karo Bu Yuni, paling Bu Yuni wis ora nakokno wis ora butuh ogak seperti itu pemirsa. Terkadang aku ape nakokno kuwi sungkan megake mbek kanca blek ngono lho pemirsa. Terus dadi ketemu aku terus langsung delik. Terus ngane-nganehi ape malah gak penak pemirsa. Nggih utang iki dek kula yo wis nek niku utang yo butuh. Nggih butuh gak utang. Mending gak apa-apa Bu Intan apa Bu Indah. Adalah yo ke kemauan untuk yo, berbicara ngono kan seneng nggih. Okay. Terus aja terus roh aku ndelik. Kula sing malah wedi dadi gak penak ngoten. Waduh gara-gara nyelek duit terus dadi pertemanan, perseduluran, persahabatan dadi petang. Ngoten niku kula sing dadi trauma pemirsa wedi. Ya Allah, aku pengen nyusah itu. Kayaknya pun ayo selawat, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala baying ngritoi napa ingkang dados sedyane kita sedaya mawon paringi sehat walafiat amargi sisi sehat walafiat ya. Kenek go ngonten-ngonten ngono lho maksude nggih di ngengei sak meneng terus digawe nang kupo terus kene tanduri gedhang manis lah niki dikeki sorokan gedhe digadah kloso bu gremeti ula. Lah wong urung-urung wis membayangkan gremeti kula, Mak. Empon Bu Yuni, empon kita lanjut. Lanjut. Oke, guys. Oke, guys. Sekarang oke, mengantarkan guys. Sarapan untuk sarapan. Anak-anak dan keluarga. Ayo, guys, mulai bisa ya. Untuk singgir. Ger. Bu Yuni dijak belakraan. Walah, Mak, seneng ini. Iki mangke kula insyaallah nggih ajeng belakraan meneh, Ce. Sampun di Bu Yuni. Kalih Nyonya. Nyonya Kemi. Kemin di sawana ya, kita nonton saja konten di Bu Yuni ya. Oke guys. Oma, apa aku? Rupa ada makatek. Assalamualaikum. Satu bila kok ora anu gimana kabarnya Mak e gak prayae jengono mau ala tak tinggal perang dina wis mau tinggal perang dina wis dilulu aku tinggal perang dina kok rasa kena sutring seret-seret iko jajan yo dipenumpuk to Mak ngeteni aku gak jadi seliko ngono lah gitu ki kok engko berat kowe engko aku mesak mawakmu urung yo Mak langsung kena seliko aku ndek ngira gawe apa-apa kelongker sam ya Allah kecos walah nangis kinclang-kinclang kele panas eh kula ndingi ajane jeng mlebet Mak lha umbanku sak jagat erat yo wis ora apa-apa bodo-bodo kok yo guys yo bodo-bodo Mbak Mur prai nek nih guys prai pirang dino nek wis ana ger tantes aku tuh
Renang.